Bismillahirrahmanirrahim. Sing kendhi ngemone mulai mukallaf maka ya Allah ngutus malaikat sing njaga sing ngawasi dhateng hambane padha uga manusa makhluk insan manusa lan jin. Sing malaikat niki nyateti ngamale padha uga ngamal lahir lan ngamal batin. Ngamal lahir ya obah-obah awake ngeten niki, ngamal batin ya gerak-ati. Ucapane kabeh ditulis sehingga sampai napa ngerintih di waktu sakit pun ditulis. Diingi ngomong niku ya. Terus Allah maringi alamat, maringi preso alamat. Dateng malaikat sing dengan alamat niku malaikat saged membedakan woki obahe ati, gerak ati iki elek apik, saged ngertos. Kon ki ning ngamal ning jero ati ora ketok. Ning Allah paring ngertos, paring tanda ngerti yang malaikat sehingga malaikat saged membedakan. Wong iki kerenteke apik, kerenteke elek. Semerep. Napa? Lek ngamale apik, kerenteke apik, ngamal batin apik, kerenteke apik, pikirane ati, lintasan pikiran apik, malaikate mambu gondo napa kala wingi ya gunggung mambet gondo wangi. Lek pikirane elek, malaikate mambet gondo gak enak. Elek apa upamane ya duwe dendam, ngancam, ngincim kancane, pamer. Insyaallah seneng dihargai wong, seneng dihormati, gila kedudukan, gila pujian, pujaan, pamer, drengki, dendam. Niki malaikat saged mbedakne niki lajeng ngrasakne gondo sing gak enak. Oh berarti ngamale elek iki. Ngamal ati, ngamal batin. Lek ngamal api, malaikate ngrasakne gondo ambu, gondo wangi. Mamane nggih eling yang pangeran ngoten niku lagi mboten anu to, mboten ketok moto to. Tawadhu, rendah diri, atine ora sombong, atine duwe rasa welas, rasa ngesakne yang sepodo-podo, atine duwe rasa kepedulian, mboten cuek, mboten gladrah karepe dhewe, ning duwe rasa peduli, rasa ngesakne, perhatian dhateng tiyang sanes. Perhatian sing positif lho sing sae. Niki ngamal apik ngeten niki malaikat ngrasakne ambu ingkang wangi. Dasar niku asalipun dasare dawuh Allah, wa inna 'alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Satenane kangge kowe kabeh ana malaikat sing jaga sing ngreksa niki mulya, malaikat sing mulya sing tugase nulisi nyateti apa sing dilakoni manusa, sing dilakoni jin, kaya hambane pangeran. Ya'lamuna ma taf'alun. Mereka malaikat niki ngertos napa sing dilakukan, sing kok lakoni apa malaikat ngerti. Lajeng balikuli abdin malakani niki sing tugase loro. Setiap hamba
niki enten malaikat kalih sing ngawasi, sing jaga, sing nyateti wau. Setunggale nyateti ngamal apik, setunggale nyateti ngamal elek. Lah sing nyateti ngamal apik niki minangka pimpinane. Di malaikat loro, stok nyateti apik, stok nyateti elek. Sing malaikat loro di antara loro niki sing kuasa malaikat sing nyateti ngamal apik. Lek wong niku arep apa nglakoni ngamal elek karo malaikat sisih kiwa gambalipun, malaikat sing bagian nyateti ngamal elek badhe ditulis elek niki karo malaikat sing nyateti sisih tengen gak oleh. Sik ditunggu sik, mbok menawa gelem tobat. Aja kok tulis dhisik. Mergo pancen sing niki sing kuasa, sing berhak wis tulisan, aja kok tulis sing berhak ngongkon menging ngoten niku malaikat sing nyateti ngamal sae. Malaikat sing nyateti ngamal elek niki gak oleh nulis karo malaikat sisih tengen wae dipenging aja kok tulis sik, kejaba lek wis melewati beberapa saat ora gelem tobat utawa ora nglakoni sesuatu sing dadekne di ngapurane dosa. Mergo enten sing ora sah tobat gelem nglakoni barang apik niki dosa ical dengan sendirinya. Enten sing ngoten, enten sing kudu tobat. Jadi kalau malaikat sisih tengen sik aja kok tulis. Cek ditunggu sampai beberapa saat. Beberapa saat gek dhek ora gelem tobat utawa ora nglakoni ngamal apik sing saged mbusek nglebur ngamal elek dosa wae. Upamane nggih ngamal elek sing ringan nyawang wong wedok sing dudu mahrame. Nyawang wong wedok sing wong wedok liya dudu mahrame. Niki saged ical dosane mergo wudu. Tibar nyawang terus ndang wudu. Upamane tanpa tobat niku saged ical. Utawa tobat ngono sak dengan sendirinya wis. Didinteni sik karo malaikat sisih tengen niku mboten asal malaikat sisih ki malaikat sing nulis sing amal elek niki gak oleh nulis sik. Kejaba lek wis mau melewati beberapa saat tanpa tobat utawa ora tanpa nglakoni ngamal apik sing dadekne di sepurane dosa wau ngamal elek. Fa ini istighfar fi asnaiha dinteni beberapa saat ledelu gelem tobat. Ndalah gelem tobat utawa nglakoni ngamal apik ya Bang. Gelem tobat iki kata bahaka tibul hasanatan karo malaikat sing tugase nulis ngamal apik niku ditulis ngamal sitok, ngamal apik sitok. Mergo gelem napa? Gelem tobat. Jadi saking apike pangeran teng awake dhewe, saking murahe. Pangeran awake dhewe iki bolak-balik wani karo pangeran, nantang, ndek wani. Wanine terus pundi? Ya bolak-balik melanggar aturan, nglakoni barang haram. Dilanggar niki nglanggar aturan jenenge wani karo pangeran, nantang karo pangeran. Tapi awake dhewe panggah diparingi rezeki, diparingi mangan ngombe, diparingi waras, sehat awake. Jajal kurang apik piye neh. Sampeyan digelakne wong pamane. Wegel wis. Terus sampean tahlilan, tanggane kira diundang gak sing pegel, Mang. Utawa dikek berkat gak?
Pangeran Masya Allah. Dadi wong nglakoni barang elek niki lho. Bareng nglakoni barang elek gelem tobat. Gak suwi tobat terus gampane berlakoni barang elek langsung tobat. Kejaba dosane di ngapura ora ditulis ngamal elek wae dosane di ngapura malah ditulis ngamal sae setunggal. Mergo enten ngamal niku sing ngamal apik iki ganjarane ditikelke ping 10, ana sing ping sampai teko 700, bahkan enek sing tanpa hitungan. Tikelan saking akeh pun Allah taala sing ngersakaken. Saking akeh. Niki ditulis kesaenan setunggal mergo gelem tobat, ora ditulis ngamal elek. Ora ditulis dosa. Tapi bareng jan nikmat banget to niku. Saking apike sinten? Saking apike sapa? Iki ngantuk opo to? Saking apike sinten? Allah. Lek gelem tobat, lek dinteni beberapa saat ora gelem istighfar, gak gelem tobat, gak gelem ngamal sing dadekne sing iso nglebur dosa wau, niku lagek malaikat sing nyateti ngamal apik niki omong nyang malaikat sing nyateti ngamal elek wis saiki tulisan wong ora gelem tobat kok. Ora gelem nglakoni barang elek. Ora gelem nglakoni barang sae. Mergo innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Saktenane ngamal apik niku saged nglebur ngilangi dosa-dosane ngamal elek. Ngamal awon. Enten malih sing wa'adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Sakbareng kowe nglakoni dosa ikutono ngamal sing apik. Niscaya ngamal sing apik niku saged nglebur nyang dosane ngamal elek. Wala yufariqanil abda. Malaikat loro niki mboten ngalih, ora misai, ora ngalih nyang sangka kawulane iki terus mengikuti. Mboten ngalih, selalu mengikuti si kawula wau hamba sak suwine urip mulai balik wau sampai mudar kejaba nalikane si hamba wau nyang WC lan kejaba nalikane hamba wau jima kumpul karo bojone niki malaikat ngalih. Sak liyane loro niki malaikat selalu terus menyertai, mboten misah, mboten ngalih, terus mengikuti menyertai nyateti. Kejaba wau wangsul kejaba siji nalikane nyang WC ngising, ping loro nalikane napa jima kumpul karo bojo. Kalau niku ketika arepe mlebu nyang WC dianjuraken isti'adzah nyuwun perlindungan sangka Allah. Mergo malaikate nggih mboten menyertai wau. Malaikate gak mengikuti, ditinggal karo malaikat ngalih. Kalau niku dianjuraken isti'adzah nyuwun perlindungan yang pangeran. Mbah Mahrus dawuhe niku lek gawe jeding sing gedhi. Bolak-balik tuh omongane. Insyaallah aja gawe jeding cilik, banyune gak enek ronggola utawa timbo. Masya Allah. Wadah sing
Gak ndek jeding ane timba. Ya nih. Senang lagi ya wes ya. Ya. Jedinge sing gedhi, lampune sing padhang. Niku jin nggone ngapa jeding WC iki nggone jin. Lah dawuh. Panjenengan ngoten kitab-kitab dawuhaken makwal jinni termasuk makwal jinni nggone jin niku nggih banyon-banyon. Mulane kaya ning segara, kali, sumur, rawa ngoten niku. Jeding niku senengane jin. Krana niku lampune sing padhang. Lah jedinge gedhi niku dingge adus mengke banyune kurang wis lokak pendek kelong lokak banyune karek sak separone jeding niki jek enek rong kolah. Niku gampangne banyu supados mboten mustakmal. Lah jedinge cilik pomene terus jedinge timba piye? Pon niku sing jedinge timba pun niku urusane piyambake awake dhewe gak usah melu-melu. Awake dhewe ndamel jedinge sing gedhi ya timba ora apa-apa anggere timbane gowedhi. Sing penting banyune enten rong kolah punjul. Rong kolah niku dos pundi hitungane cara banyune cara normal kotak ngarani napa persegi. Terus jerune niku 60 cm jeru, ombone 60 cm, dawane 60 cm. Jenenge napa 60 cm persegi. Nggih. Niku paling sekedhik. Lah ngene aja ngono ya dipunjuli. Ombone pamane ombone 75 napa 80 dawane 100 ini pun lumayan dah. Ya senajan pamane gongane patang kolah pamane nek 3 kolah punjul. Syukur-syukur ditambahi. Nggih 75 apa 80 ombone sing dawane 120 apa piye wae wis. Mun kendel niku mengke. Lek wong kuno jabi. Lek wong kuno kae jedinge cilik-cilik apa gedhi? Ageng napa cilik? Kowe malah jedinge kaya kena nglangi. Nggih ngoten nika, tapi ya aja kegeden ngono ya awake dhewe keberatan separone apa sepertelone lah. Ampun, balik malih wau. Dianjurkan ketika badhe nyang WC apa nguyuh ngising yang jeding niku isti'adzah nyuwun perlindungan. Kalimatnya panjang niku mangke auzubillahi minar rijsin nijsis auzubillahi khabithil mukhbith asyaitonir rajim abil angel auzubillahi minal khubthil mukhbithin nijsi ar-rijsi utawa dibalik minal khabithil mukhbith ar-rijsin nijsi utawa minar rijsin nijsil khabithil mukhbithi asyaitonir rajim. Wis penak-penakan deg-degan biasa sing kita damel auzubillahi minasyaitonir rajim pun ngoten niku pocone sadurunge mlebu lawang. Dadi sik ning sandinge lawang gak milih cek ning njaba ning WC sakderenge mlebet lawang ning sandinge auzubillahi minasyaitonir rajim utawa Gusti nyuwun slamet saking gangguane setan yang terkutuk. Mergo ngene niku nggone jin terutama banyu niku senengane supit urang ngoten. Kok kene banyu tempukan, nggon tempuke banyu. Niku jirene lho ndak iki aku gak roh lho, gak engko
ndareki roh iki osi, lek roh iki osi nggih semprep. Lek kula mboten semprep. Mboten semprep lan ya ora pengen roh wong ngono ae. Ora pengen roh wis gak usah roh sak keluargaku, sak anak turunku ora usah roh ditek. Gak usah roh ya gak usah kenal. Wis urip dhewe-dhewe. Nggon tempuke banyu asin, banyu tawar. Pun segara. Pun terus nalika badhe mlebu nyang WC, jeding arep nguyuh ngising, sadurunge mlebet cedheke lawang, dianjuraken maca isti'adzah nyuwun perlindungan. Lah ketika kumpul karo bojo, mergo kumpul karo bojo malaikate ngalih niku dianjurkan maos bismillah. Maca bismillah arep kumpul karo bojone lho ndak. Maca bismillahirrahmanirrahim. Sing maca sapa? Ya lanang wedok. Mung kabeh ngrasakne